iku wong alim mutasabbitun kang tetep ilmune au jahilun utawa kang kudu muta'allimun kang bibinau pakula mongko dawuh sapa saidun said ya utawi tiyan iku as-sunnatu tindak lampahe Kanjeng Nabi ya ibna akhihi anae sedulur ingsun. Kala dawuh sapa malikun Imam Malik al-amru te perkara indana ing dalem mungko kita fi asopi il kafi ing dalem piro-piro tricine epe-epe iza kutian ing dalem nalikane den tukul apa asopi fakot tama mongko teman-teman sampurno apa aklu hadiyati asopi wazalika utai mengkono-mengkono iza kutian fakot tama iku anna khumsal asopi teman setuhuni limo piro-piro trici iku iza kutian ing dalem nalikane den tukul apa khumsal asobe kana mongko ono apa akluha diate khumsal asobe iku aklal kafi diate epe-epe rupane khumsina seket minal ibili saking unto fi kulli isba'in iku ing dalem saben-saben triji asrot asrotun utawi sepuluh minal ibili saking unto. Kala dawuh sapa malikun Imam Malik wa hisabul asabi utawi itungane pira-pira driji iku salah satu telu wa salah sunalan telung puluh apane dinaron dinar wa selusu dinarin lan sepertelune dinar fi kulli anmulatin ing dalam saben-saben ros-rosane driji ros-rosane driji wa ya utawi salah satu wa salah sunah minal ibili saking unta iku salasu faro itu telu piro-piro bagian saking unta telu piro-piro bagian saking unta wasulu sufaridotin lan sepertelu bagian saking unta babu jami'i aklil asnani utawi iki iku bab kang ngumpulake diate piro-piro untu. Wa dasani sopo Yahya an Malikin an Zaid ibn Aslama an Muslim ibn Jundubin an Aslama maula Umar ibn Khattabi anna Umar ibn Khattabi kukodo ngukumi sopo Sayyidina Umar fit birsi ing dalem catune untubam ing dalem catune untubam bijamalin kelawan unto wa fit tarkuwatilan ing dalem gulu menjing gulu menjing dijamalin kelawat unta wa fitila ilan ing dalem iko wekas dijamalin kelawat unta wa dasani sopo Yahya an Malikin an Yahya ibni Sa'idin annahu teman setuhune Yahya iku sami amitanget sopo Yahya Sa'id ibn al-Musayyabi ing Sa'id bin Musayyab ya kulu halidawu sopo Said kodo ngukumi sopo Umar ibn al-Khattabi fil androsi ing dalem piro-piro untu bab bibairin kelawan unto siji bairin ya unto siji wa kodolan ngukumi sopo Muawiyah ibn Abi Sufyana fil androsi ing dalem piro-piro untu bab bihamsati abirotin kelawan limo piro-piro unto khamsah tiap irotin ya limo bira-bira unta kala dawu sapa Sa'id ibn al-Musayyabi fatiyatu mangka utawi tiat iku tangkusu suda apa tiat fi qada'i Umar ibn al-Khattabi ing dalam hukum-hukumane Sayyidina Umar wa tazidu lan tambah apa tiat fi qada'i Muawiyah ta ing dalam hukum-hukumane Muawiyah walau kuntu mongko lamun ana sapa ingsun ana ya ingsun wajal tu mongko yektine dadekake sapa ingsun fil adrosi ing dalam pira-pira untubam baira ini ing unta loro baira ini ing unta loro fadil katia tu mongko ta mengkono-mengkono tiat iku sawaun padha wa kullu mustahidin utai saben-saben mustahid iku makjurun kang den ganjar
Wadasani sopo Yahya an Malikin an Yahya ibni Sa'idin an Sa'id ibn al-Musayyab. Anahu teman setuhuni Sa'id bin Musayyab iku kana ono sopo Sa'id iku yakulu dawu sopo Sa'id. Bisa usipat ing dalam nalikane dan kenani apa asinu untu faswat dat nuli dati ireng. Nuli dati ireng apa sin fafiha mongko iku ing dalam sin akluha utawi diate sin taman halikang sampurno. Wa itu rihat lan lamun dan jebol apa sin dan jebol apa sin bakdaan iswat dat ing dalam sakwise yento dati ireng apa sin fafiha mongko iku ing dalam sin akluha utawi diate sin aidun halimale taman halikang sampurno. Babul amali utawi kiku pemertela ake amal fi akil asnani ing dalam diate piro-piro untu. Wadasani sopo Yahya an Malikin an Dawud abdil Husaini an Abi Ghotofana ibni Torifin al-Muriyi anahu teman setuhuni Abi Ghotofan iku akhbaru aweh warta sopo Abi Ghotofan hu ing Dawud ibnil Husain ana Marwan ibn al-Hakami iku ba'asa ngirim sopo Marwan hu ing Abi Ghotofan ila Abdillah ibni Abbasin maring Abdillah bin Abbas yas'alu haletakon sopo Abi Ghotofan hu ing Abdillah bin Abbas maza ing opo fitirsi ing dalem diate utubam ing dalem diate utubam wakola mengkodau sopa Abdullah ibn Abbas fihi iku ing dalem adirsi khomson utawi limo minal ibili saking unto kola dau sopa Abi Ghotofan farudda mongko mbali aki ni ing ingsun sopa Marwanu Marwan ila Abdillah maring Abdillah ibni Abbas fakola mongko dawu sopa Marwan ataj'alu onoto dati aki sopa tuan mukoddam al-fami ingar becangkem mislal adrosi ing padani biro-biro untubam fakola mongko dawu sopa Abdullah ibni Abbas laulam tak tabir lamun laulam tak tabir lamun ora tabilang-milang sopo sir zalika ing mengkono-mengkono al-adros illa bil asofi angin kelawan piro-piro driji akluha utawi diate asofi iku sawa un podo. Wadasani sopo Yahya an Malikin an Hisham ibni Urwata an Nabihi saking popone Hisham annahu temen setuhuni Abihi kukana ono sopo Abihi kuyusawi mada aki sopo Abihi bainal asnani ing dalam antarani piro-piro untu fil akli ing dalam diat wala yufadilulan orang utama aki sopo Abihi bakdoha ing setengah asnan ala bakdin ngalahake ngatasi setengah kangwane. Kola dawu sopo Malikun Imam Malik wal amru te berkoro indana ing dalam munggu kita iku anna mukaddam al-fami teman setuhune ngarepe jangkem wal adrosilan piro-piro untu bam wal anyabilan piro-piro untu siung iku akluha utawi diate mukaddam al-fam ilah iku sawa un podo. Wadhalika uti mengkono-mengkono anna mukaddam al-fam wal adros ilah iku anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dawu sopo Kanjeng Nabi fisini iku ing dalam untu khomsun utawi limo minal ibili saking unto wadir su utawi untu bam iku sinun suici untu minal asnani saking piro-piro untu walayab dululan ora ngungkuli apa bak dua setengah asnan ala bak dinding atasi setengah kangune
utawi kiku pamertelake perkara jaakan teko apa ma fitiyati cirohil abdi ing dalem tiate piro-piro catune piro-piro catune kawula. Wahdazani sopo Yahya an Malikin annahu teman setune kelakuan iku balago tumeka ing Imam Malik apa anna Sa'id bin al-Musayyabi wa Sulaiman bin Yasari iku kana ono sopo Sa'id lan Sulaiman iku yakulani dawu sopo Sa'id lan Sulaiman fi mudi hatil abdi ing dalem catu kang atonake balunge kawula catu kang atonake balunge kawula dawu nisfu usri samaniha utawi diat iku separone sepersepuluhe separone sepersepuluhe regane abet. Wadazari sopa malikun anna utamas dune kelakuan iku balago tumekohu ing Imam Malik apa anna Marwan ibn al-Hakami iku kana ono sopa Marwan iku yakti ngukumi sopa Marwan fil abdi ing dalam kaulo yusopu kanten kenani sopa abad bil jirohi kelawan piro-piro jatuh anna alaman temen dune ikum larat ing atasnya wong jaroha kang nyatoni sopo manhu ing abet kodroma ono kira-kirone perkoro nakoso kang kurang opo mamin samanil abdi saking regane kau saking regane kau kola dawu sopo malikun Imam Malik wal amrutai perkoro indana ing dalam munggu kita iku anna fi muti hatil abdi teman setune iku ing dalam catu kang atonake balunge kawula nisfa usri samanihi ana separone sepersepuluhe regane abet wa fi munakilatihi lan iku ing dalem catu kang pindah anggotane abet catu kang pindah anggotane abet al usru utawi sepersepuluh wanisful usri lan separone sepersepuluh min samanihi saking regane abet wafi makmu matihi lan ing dalem catu kang tumeka uteke catu kang tumeka uteke abet wajah ifatihi lan catu kang jeru catu kang jerune abet iku fikuli wahidatin ing dalam saben-saben siji min huma saking makmumah wajaifah selusu samanihi utawi sepertelune regane abet wa fi malani ing dalam perkara siwa hadil kisali kang sakliyane ikilah biro-biro pakerti al arba ikang papat mimma saking perkara yusobu kang den kenani bihi kelawan masopo al abdu kaulo ma utawi perkoro nakoso kang kurang opo ma min samani saking regane abet yung doru den tingali opo vidalika yang dalam mengkono-mengkono ma nakoso min samani padama yasihu yang dalam sakwise oleh waras sopo al abdu kawulo soya bro utekese waras sopo abet kam ing piro baina kimatil abdi ing dalam antarane aji kertone kawulo badaan asoba ing dalam sakwise yen to ngenani hu ing abet opo al juruhu jatu wa kimati hilan aji kertone abet sohihan hale kang waras kobra antusiba ing dalam sakdurunge yen to ngenani hu ing abet opo haza ikila al juruhu suma yang romu nuli nempui sopo allazi wong asoba kang ngenani sopo allazi hu ing abet ma ing perkoro bainal kimata ini ing dalam antarane aji kertoloro pas waras didel satu sewu semisal mari kena curuhu kena jatuh niku didol male 50.000 nah 50.000 niku lho sing nambeli ge wong sing nyatoni niku mesti
qalbi mataini. Kala dawuh sapa Malikun Imam Malik fil abdi ing dalam kawula iza kusirat ing dalam nalikane den pecah apa ya tangane abet aurijluhu utawa sikile abet zuma sohanu liwaras apa kasruhu anggota pecah abet anggota pecah abet palaisa mukora naiku alamat ing atase wong asoba kang ngenani sapa manhu ing abet apa sayun suwiji-wiji Fain aso ba mongkolamun ngenani kasrohu ing anggota pecai abet ing anggota pecai abet dari karupane mengkono-mengkono kasrohu opo naksun kurang ergon au asalun utawa cacat karena mongko ono iku alaman ing atase wong asoba kang ngenani sapa manhu ing abet apa kodruma kira-kirane perkara nakoso kang kurang apa mamin sawanil abdi saking regane kawula kula dawuh sapa Malikun Imam Malik al amru ta perkara indana ing dalam munggo kita fil kisos ing dalam kisos bainal mamalik ing dalam antarane piro-piro kawula iku kahai ati kisosil ahrori kaya tingkai kisosi piro-piro wong kang merdiko nafsul amati utawi nyawone wadon amat iku binafsil abdi kelawan nyawone kawulolana wajur huha utawi catune amat iku bicurhi kelawan catune abad faiza kota lamong kaing dalam nalikane mateni sopwal abdu kawulo mateni abdan ing kawulo abdan kelawan nejo khuyiro mongko den kena ake milih sopo sayyidul abdi gustine kawulo al maktuli kang den pateni fa insya'a mongko lamun karup sopo sayyidul abdi kota lamong komateri sopo sayyidul abdi wa insya Allah lamun karup sopo sayyidul abdi akhoda mongko ngalap sopo sayyidul abdi al akla ing diyat faida akhoda mongko ing dalam narikani ngalap sopo sayyidul abdi al akla ing diyat akhoda mongko ngalap sopo sayyidul abdi kimata abdi ing aji kertone kawulone sayyid ing aji kertone kawulane sayyid wa insya Allah lamun karep sapa rabbul abdi wong kang duweni kawula alqatil kang mateni ayu tiya ing yen to aweh sapa rabbul abdi samanal abdi ing regane kawula al-maktuli kang den pateni fa'ala mongko kena agawi sapa rabbul abdi wa insya Allah lamun karep sapa rabbul abdi aslama mongko masrahake sapa rabbul abdi abdahu ing kawulane rabbul abdi fa idza aslama mongko ing dalem nalikane masrahake sapa rabbul abdi ihu ing abdahu Alaisa mungkora naiku alaihi ingata si Rabbul Abdi apa gheru dari kaliane mengkono-mengkono aslamahu Alaisa lan ora naiku li Rabbul Abdi ketiwong kang duweni kawula almaktuli kang den pateni iza akhoda ik dalam nalikane ngalap sopo Rabbul Abdi al abda ik kawula al kotila kang mateni warodiyalan ridho sopo robbil abdi bihi kelawan abdal qatil al abdal qatil apa ayak tulayan tomateri sopo robbil abdi hu ing al abdal qatil wazalika utai mengkono laisali robbil abdi al makuli iza akhodal abdal qatil ilah iku fil kisos ing dalam kisos kulihias kabiari kisos bainal abidi yang dalam antarane biro-biro kawulo fi wadalika iku fil kisos yang dalam kisos kuli bikon iliati yang dalam
ke tangan warijililan sikil wa asbahi dalikalan piro-piro serupane mengkono-mengkono kot ilian warijili bimang zilatihi kelawan ngenggon-nggoni zalik fil kot li ing dalam mateni kola dewa sopa malikun imam malik fil abdi ing dalam kawulo al-muslimi kang muslim ya jerohu kang nyatoni sopa abad al-yahudi ya ing wong yahudi awin nasroni ya utawa wong nasroni dawa inna sayyidal abdi temen setuhuni kustine kawulo iku insya alamun karup sopa sayyidal abdi ayak kila ing yento bayari diat sopa sayyid anhu saking abad ma ing perkoro kot asoba kang temen-temen ngenani sopa abad fa'ala mongko kena agawi sopo sayyid aw aslama utawa masrahake sopo sayyid uu ing abad fayubau mongko dendol sopo abad fayuti nuli aweh sopo sayyid al-yahudiya ing wong yahudi awin nasroniya min zamanil abdi saking ngergani kaulah aweh diata curhi ing diate oleh nyatoni abad oleh nyatoni abad autamanahu utawa ing regane abad kulahu yaskabiani samanahu in ahato lamun ngeliputi opo diat lamun ngeliputi opo diat bisamanihi kelawan regane abad wala yuktilan ora aweh sopo sayyid al-yahudiya ing wong yahudi wala nasroniya abdan ing kawula musliman kang muslim babu maja Allah alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.